Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini vlog yang kedua lur ya. Nenggone Mbak Mimin lur. Alhamdulillah kimang bar ko kandang banteng lanjut nenggone Mbak Mimin. Dicepaki jelek godhek pemirsa. Wah mantap. Tapi jelene gede-gede ya Mak Dul ya. Aman tedas Mak Dul. Tedas ora Mak Dul? Ini jenis dili apa tau? Tapi kok gue dikedi tau Mbak Mimin mas aku dili mungkin? Kok gue dikedi lah? Dili? Iki mangus mbak tawaknya apa urung aku mangan loh. Ini mbak, dili mu mangus tak tawaknya apa urung aku mangan. Ini tak mini-mini kedi ini. Ayo gue dikedi loh. Aku tumbas. Ini marang. Nah ya? Oh malang barang. Buat ini. Oh alah. Peteng tau mas, ini lampu nih. Kenapa? Aku sawi ya ora cedokan Mbak Mimin Mbak Dul ya. Terakhir kae, terakhir shooting yang dari Pak Jan ya. Wong dolan nang kan kita dikabari. Lah ini aman-aman kae. Jatuh lagi dikabari sepeda lho. Aku lek kon kabari nang mesti dikabari teriak. Oh alah kae to. Heeh. Dolan sepeda. Yo anu Mbak Mario, sepeda nek aku karo Redo to. Ning ndi? Redo karo Ulfa. Iki? Heeh. Kadok nang luncur tenan ate. Karo Ulfa karo Redo mulai teko ngomah bengi ya Mak Dul ya. Udan soalnya Ulfa iki pacare sapa? Kaya Pak Lauri jadi bakul rokok. Hmm. Bang rokok ora apa-apa. Lah iki macan. Hmm. Wis rokok Mak Dul ora apa-apa. Aman ning anu. Dile golok. Dile apa? Golok. Dile golok. Tapi nggih tempe enak ya paling enak. Tapi kicik nom lho. Iki kledo calon mbahmu de. Ayah. Mas Redo gemoy nendang ta. Mas Redo gemoy no. Calon putuku nendang. Mas Redo gemoy calon emak. Putuku, putu. Putu. Calon putune Mbah Rina. No. Calon putune Mbah Rina. Wuhi. Asik ri. Oleh Mbah artis harapan Mas Gemoy. Janda umum. Sok share ini, Mbak. Janda. Sama tuh. Buya kan buya. Ngomong mak jodoh sehat gini sama omang lho lur. Mbah Uti. Mbah buyut apa mak? Apa urupan dia anak buyut ya entar ya. Wes soger. Wah, mari sorry ah gimang berbayaran mari. Iya, taksi dulu. Pesan. Oh, ala. Mbak, ora foto karo Mas Odol. Foto wae. Sing kula nemate 7000. Mosok entek 7 juta. Oke ya entek. Tapi malah wis aku. Kan bar tok pas nek wong Kediri kae. Aku dhewe. Hmm. Oh, calonnya tak anu neh. Oh, tukangnya sapa tok dhewe? Oh, lah wila tukangnya wong Dion tak meres 10 punjul. Tenan. Ya yo. Lan bae meseng ngeli dipanggil. Bar itu. Togok. Bari meseng. Lah iya areng. Areng ngemek putune. Masa areng ngemek putune ndak gleme wange wong ya. Lah iya. Ngemek putune pacul lek pinter. Pinter arek do, kek gemoene lek macul ora mabuk. Lah iya. Tangane iki. Tangane sang alapan to. Sik to, aku teko. Apa mau anu setuju ra Pak Ari sampean? Wis pangkasku. Setuju. Bocah ya, sik ya. Bocah no. Iya untuk emek karek malah bocah. Kaya-kaya kok iya to iki. Masa arek nyawang. Iya cara ketok-ketok ya Pak Ri? Wis gerak-geriknya wis dicurigai kan? Wis mencurigakan. Tapi ini cewek tak anu ngene lho. Apa lagi Pak? Wong kono sik gitu. Ono sik dipikir-pikir kok jarake yo. Iya Mak, mari soalnya adik kan dung lulus. Sing ngopeni adik kan sekolah. Sing ngopeni adik sekolah sik kelas loro apa kelas 3 ya Arman? Lah kae ning kono kae. Mari kan cepat-cepat ningal ke Bomba. Heeh. Iya, wong redo lho sik karone sik bocah. Sekolah Ulfa. Redo 23. Ulfa 20.
Songolas, Pak. Lorong yang papat kok. Di songolas arep 20. Anak kula nang iki ning. Lah iya. Sopo? Anak lanang. Isin paling. Tidak. Lah yo wedang ne. Wedang ne. Lah pokoke wedang iki. Lah yo ora cembek yo piye, Pak yo. Weh, cerek emang tobat. Yo, saya lupa, guys. Sorry, guys. Kan saya kirinya tangga. Aduh ya Allah, Pak. Lupa, guys. Sebetulnya, guys, lupa. Saya kan pelupa, noh. Saya kan melupa, guys. Saya dilupa, guys. Kan tak amone Mas Gemoy lho ngolakan noh. Engko Mas Gemoy terus rapi nang seneni. Anjay. Gemoy tau ngomong nembung ning jenengan dereng Pak Mak Mak Pari. Omong-omongan masalah lupa noh urung. Urung. Mau urung. Goyang-goyang. Goyang-goyang. Kae paling babere gara-gara ning prigit ditumpakne kalau paling. Iya kalau. Asline. Lah nyatune arep Mbak Mimin ditumpakne sepanjang jalan kayak kudanan wong pre baper. Redor Gemoy. Redor lupa. Ngati bu ngene anu wingi presenter anu luar redor. Masa? Ya Rene ini rasanya kita ya oke. Rene, Rene, Rene mandi. Sama Mbak. Rene, katakan artis jumbo no. Namaku. Namaku selamulai. Ki, nanti kopiku. Tekeknya apa lagi? Tak ombe nih. Aku peteng lah meripatku soalnya kan. Ombe nih. Segini kan Mbak no. Tapi nyocok kan mangan angel. Eh, Mbak. Redo to? Angel yang mahku bareng ya angel. Angel pokoke. Isinan ora ngomong ngene iki. Isinan. Tak balas aku lak ngomong kon mangan aku bengi kan. Malah nama ejah. Oh, sak. Malah cenek. Tak dulang ya, Pak Ri. Oh, iki dulang. Cemburu ora Mas Ojo engko. Cemburu ora, cemburu asik. Ojo cemburu to, Pak. Jajal. Mas, hai. Cinta. Lah. Utune wis oke cemburu-cemburunan lho ya. Jenrem. Wes. Iki padha. Iki padha ora nek arti. Ora nek artine wong cemburu kene. Jen. Malah apik ngombe cincinan gething. Lah iya. Wong sing paah. Wong sing apik ora ya rukun, Mak Do ya. Ya. Kaya aku mangan enak dile ne atune. Panggan. Anu lho iki posisine aku ning bone Mbak Mimin lho. Klo pertama iki omah sing apa jenenge? Pokoke heeh arep ning hotel Jabar Jolak Jaat pemirsa. Dadi ning kono kae daerah Pucung ya. Ning kene iki Mbak Mimin iki lho. Ki Mbak Mimin. Mbak Mimin. Kene iki lokasine ngendi, Mbak? Nggone tempate pase ngono. Nggone sing nggone. Tempate yo anu. Kelurahan Tamanan. Oh, Tamanan. Maksudnya koyo dusun-dusune ndak, Ro? Dusun Pucung. Oh, Dusun Pucung. Kelurahan. Oh, kene iki kelurahan yo. Yo. Gue sing ngidul ngisi panggung apa sing ngetane yo. Heeh. Gue tak meseng gua udah rekomendasi. Iki pawon, pawone tak bongkar. Alhamdulillah. Botol ringan terus botol putih. Heeh. Kok ning ngono ae. Iya, kan sira tok murah. Karena perguruane kae lur. Heeh, padha budine yo. Kae budine karo togoks. Sapa sing tumut, Pak? Malanang. Oh, lanang ya. Kae yo. Eh? Semua perguruan sama. Sama. Oh, sama aja. Yang betul. Berarti perguruan itu namanya Pal-pal saya. Iya, kae saya pal-pal sini ono. Ki sapa ge? Siapa itu? Siapa itu? Pene maksud dulu bayar aku ngono aku. Monggo, waalaikumsalam. Jangan pinara. Monggo. Mboten ora apa? Plus. Mak ya Allah. Halo, rene pene. Ki anakmu karo sapa? Anak ketep Mbak Isyo. Yo. Demi Mak Sodo. Demi Mak Sodo lho. Sumpah, aku ini mau sumpah. Yo, aku ini mau sumpah. Tenang nih. Bayar lho lah anu. Bayar 1.000 lho lah ngejak foto.
Ya aku ra nyunting jenengan, aku nyunting Mas Odo kok. Ora nyunting. Aman. Duwe foto. Dulu mau jajal lho. Endi yakin? Oh, endi yakin yakin. Ngapusi paling. Ora syuting foto. Ndak yo. Sik pas kono mak ten kono mak udun-udunan desain. Tenang ya, ora mlebu ning nek yang iki aman. Ojo. Iki foto. Nek foto ngodak ta mari. Tikodak. Dolan. Refreshing, Mbak. Artis kok ya refreshing nang laundry kono gar tak parani. Karo nene laundry sapa? Di boloku nang omah. Bos. Apa kok? Apa boloku? Jan, bolone nang ngendi dinggon? Jan remuk. Iki lho di parak timbe aku mung iki. Iki lur, Mas Odo arep muleh, mari. Ya wis ya. Hati-hati ya Mas Odol, Pak Ri. Terima kasih Mbak Mimin atas kopinya enak sekali dan delenya. Siap, amin. Hati-hati ya Pak Ri ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.